sih tapi. Lah kuwi cagak kayu jati tuwa lho. Lah ya nek kayu jati kan wis ambruk. Tapi aku kok penasaran ya ning kono ki sine apa ya? Tilek yo. Ma. Delek. Heeh. Lah kuwi nek gawange wis sik semende. Lah iya. Teman-teman, ini ada rumah terbengkalai itu serem banget. Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Cici. Kali ini aku jalan-jalan, tapi jalan-jalannya nggak liburan ya. Ini jalan-jalannya tuh mau takziah di tetangga sini. Yang meninggal tuh anak masih muda. Umurnya itu sekitar 15 tahun karena meninggal kecelakaan. Nah, ini aku mau takziah bersama tetangga sebelah. Ya udah seperti saudara. Ini aku ngambil jalan alternatif, jalan di kampung ya teman-teman. Iki kan le mati ayo kuwi numpak montor. Ya sekitar 15 tahun to nek kelas 1 SMA. Ya 16. Ya kan kurang luwih kan sak mono kuwi to. Kan ada orang dipaksa kan. Lah ngerti sih ora ono pengumuman ta? Maksud orang anu kok ora ono. Heeh. Yukur cicing. Langsung tes ya. Gulung-gulung ya. Ya yo nek jenenge cah cilik yo. Cah cilik ngleleng yang ngono kuwi. Rekane kan numpak motor di jamping-jampingke. Lek ning tikungan pas dronjongan. Dadine tiba dhewe ta? Lah yo tiba dhewe bocah kuwi. Ora. Lah nek tiba dhewe ya anu jamping to, ra terus nglosot. Nglosot lah. Nata kopo kuwi. Kene iki kawasane wong dus sugih-sugih. Jo kabeh yang ngedo. Apa meneh retane dhewe iki RT 1 wong cuek-cuek. Enakan ya RT 1 ne dhewe termasuk RT kepenak kok. Ora pusing. Ora pusing-pusing. Ana wong gremeng. Ki omah suweng kowe kaya ngene iki. Jembar tenan lho iki omah iki. Kayak lemah wae jembar-jembar to. Tapi kene metu kene iki medeni lho nek bengi. Iya. Serem nih metu kene iki. Lah mbiyen iki wetanene dhewe iki le rame okang liwat ki rong suwe lho yu. Lah iya, Mon. Udah jamane aku seneng kono anyaran. Alah ngrane bar maghrib wis sepi ya Allah. Sare mburi kake akeh tak mulaine. Lah iya mburine dhewe. Jalan hantu ini. Oke lo bangunan ini kan kini kemarin kan bangunan rumah gede banget lo yuk. Oh. Bian ho zaman bian kan.
hujan aku. Iki lho, iki mbiyen hooh. Kene iki mbiyen kan anu apa jenenge? Ben ki paling apik dhewe lho sak lingkungan. Kayak kayak kursi-kursi ini wis ning kono to kae. Eh, kene iki mbiyen ana bandulane barang lho yo. Oh iya. Ke, oh. Oh. Maksudnya ana jenis marem rene. Jenis iki marem marem rene. Heeh. Oh, oh. Kek kene iki ngarepan ana bandulane, terus sebelah kene iki taman. Lah ke wong nyandi. Lah mbok, serang ngerti aku. Nah, kuwi jaman biyen. Omah apa iki ratakan saiki yo. Kuwi lho cagak-cagake kan isih mlisi-mlisi to. Lah kuwi iki cagak kayu jati tua lho. Lah ya nek ratu kan wis ambruk. Heeh. Tapi aku kok penasaran ya ning kono iki sine apa yo? Tileki yo. Ma. Delek. Gagak. Heeh. Lah kuwi garangane sak semen deh. Teman-teman, ini ada rumah terbengkalai itu serem banget. Ini kan biyen rumah suwung lho yo. Kene iki, heeh. Rumah suwung. Oh, kan sugih sakang gawe. Nek wong sugih yo omah nganti terbengkalai yo. Iki yo omah suwung lho iki. Heeh. Ora dilek jeneng. Heeh. Iki yo omah suwung iki. Kan ora ngerti awak dhek tau lek nang ngene iki. Heeh. Ora kene iki wong daerah kene iki kok sing omahe gedhe-gedhe sugih-sugih ning kan kok ora dinggoni. Ngene bojo lami iki ora dinggoni to sing kene iki. Ora apa-apa mantune. Heeh. Padahal mulai nyamun kok anaknya bejelang ini mulai nyamun ini lho rumah gede tenang lho guys ini kayak terbengkalai rumah yang randi rumah nanti direwangi ngontrak-ngontrak yang turah-turah duit rakan gue gantian rumah ini lho nanti kok ini lho si siapa? Alah tau adik layak yang ini ya. Mbok, mari. Ya. Lanjut. Kene, Mbak. Karangane ngene Fadil wis sakmene ya. Ki wis lemah. Apa ki jenenge lemah warisan lho iki. Oh, ini sing lanang tapi kowe kae enggak nek gawe omah. Nek gawe omah wae digaweke ae. Kayune wis koyo Sumatera. Ki ondek e wong Bali rek iki. Wong Bali kudu wong barungan. Ki iki nggo villa lho iki jerone ana kolame iki. Kolame. Oh. Oh, iki lagi apa ro? 98%. Kurang 2% itu is dadi. Terima kasih teman-teman yang udah nonton video aku dengan full. Ya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Wa taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Emah. Talane mlekok iki. Talane.